Urip tambah meneh susai porporan perangasa wingi nembe tanggal dulu likur kejebulis tanggal dulu likur maning dah lurut yuk kangelan temen enak jaman Majapahit enak perangasan iku enak temenan enak jaman Majapahit ngewe cengkrong bugaran pacul digawa nang pasar dadi duit. Keh tulung si pada paham aja moni motornya dilengek warmo kondor motornya dilengek tulung aja tulung keh tulung temenanan pomaku seorang di motor maning motor wis tak lengek keh terus kepipin lah mau ditagi bocah kae aku beli moni wedi ngadepi takyun. Ora, tapi sing dadi masalah yen nagi kuwe ngomongan ritil nemen kok. Suk, nanti sin aku wingi ketemu nang pasar Tegal Gubuk. Ngundange banter nemen gawe aku isin. Kondur. Oh, tangane pipin pan di sore kapan? Coba bayangno. Senggone rai pan di depan ngendi kiye wong wong sepasar kelingu kabeh. Suk oh. Kai kondur beneran lagi tak dinti-dinti mana wong iki siwi urung nyawur utang tuman dia wong parah nih tuman. Pandayu ngendi kon? Dur, kondur, ayo kon pandayu ngendi? Mesti kek kon pan melarikan diri, mesti kon pan melarikan diri. Mesti pan melarikan diri kon ora pan nyaur utange kek pokoke. Yen kon beli nyaur, utange kon tak lapor nang maling polisi sung. Ben di sel campur karo pasane bencoleng temenanan. Sumpah, kek kon mesti pan melayu kek. Kon kek pan melayu ya, Dur. Subhanallah, nganti kaget kyun. Piben. Iya kyun, di ngerti, di nganti kaget. Aku nganti kaget. Ya aja dilapor nama maring polisi lah kyun. Aja dilapor nama polisi kyun. Beli peduli. Subhanallah kyun. Wong pengate utang 4 4000 kaya yang pan diseret-seret maring polisi anapa kyun. Di kontak ayo kejem temen. Orang ngerti mana duitnya ke tak ngebil CPM ke temenan lah kayu kejem temen kyun lah karo kanca pat digurewu kan apa nengkak na CPM mana pak kyun dilah ya Allah gusti. Orang ngerti ben kapok kon temenan ben kapok. Iya kyun iya lah iya kepriben. Iya, kotak sauri, Kyun. Kapan, Dur? Pan sahur kapan? Iya, Kyun. Di, kayak kue temen, Kyun. Aku pan usaha, Kyun. Usaha apa? Jumat wingi usaha. Pan usaha kapan maning? Usaha nedewek ketemu pendak Jumat toh. Gara-gara junet metunet Jumat. Dia yuk, menen dor, menen nyaur, menen cepet, pan nyaur beli. Iya. Keh, mumpung ke malam Jumat, keh kyun, aku datar. Yuk, mumpung ke malam Jumat kliwon. Datar maring ngendi? Heh, datar maring ngendi? Yakinlah, sing kendok kyun, ngomongnya sing kendok. Di, ngondaran iku bedokan kyun, sing kendok kyun. Iya, pan maring ngendi?
Pumpung ki malam Jumat, pan mari ngendi? Iya kaya kowe rada mending, Kyun. Aja banter-banter. Tetar kemarin kuburan gitu lucu. Glontang apa? Arane oli-oli patang angka, Kyun. Walah, walah. Ora beli, ora. Ora, aku tak ora dolanan kaya kowe. Dur, aku beli dolanan kaya kowe, Dur. Wis, aja seru-seru, Kyun. Aja seru-seru. Di beli. Aku tak beli. Aku beli. Iya iya, yang beli ya beli. Menang-menang berarti yang beli ya. Aku orang nyaur ya. Utang 4.000 ya. Warah, warah. Ngancam. Akhirnya ngancam. Gue nyaur talakang, gue gelontang anak. Bis, aja banter-banter. Kyun, aja banter-banter. Kapan di sore beli Kyun. Engkau yang tembusin nanggut tuku BB. Nggak kayak Darso, supir. BB-benan kok. Kayak benian apa ya, beni kili. Kau pengen tuku laptop ora. Kau pengen duwe touchscreen ora. Beli sing kaya ndekene selamat kecerit. Apa kau beli kepengen kaya kina sing bocah kaya kenal pot mio. Motornya anyar. Wes Kyun, tanggung jawab nyong. Ah, tolip ta. Motornya arane Mbak Ipa. Wis, kowe tak bojone. Wis yo, pokoke ben kon motore anyar. Yo nglontang buah apa yo. Ah, aku dikaro setan, Mo. Aku dikaro setan. Keh, poken, kabeh tanggung jawab aku, Kyun. Sing penting patang angka, Kyun. Patang angka. Patang angka, kowe. Ya wis, ayo. Ayo, ayo. Yo wis, yo. Bocah nom panah pemene bocah nom keperluannya apa bocah nom dolan ning wetan aja mene kan rame kan rusak-rusak mene ke tempat yang baik orang kena mene apa keperluannya kon kulup bengi-bengi rusak-rusak nang kuburan Dur, Dur bisa naik suara setan ini lucu men kayak kuen Dur hus, menang aja kayak kue, kon aja nyinggung setan. Anu mbah aja ngundang mbah umure si nom 300 tahun iya mbah cilik anuk mbah wis mo kon gari langsung ngomong muni panjaluk nomer be wis kangel temen ae anak anu kaya dikalungi jimpap pat ngomong glagepan wis ngomong bae geh mbah sing ari ngomong blekak blekuk jawane ki kancane aku sing arane kondur panjaluk nomer engko yen oleh pan go tuku bebek karo pan go ngarang tanah ana pak terus go nyaur aku 4.000 Kyun aja buka kartu Kyun. Oh Kyun, ngarepe mbae Kyun. Ah, puas temen. Bener, omongane bocah kundet kowe. Asem, mbah kunyuk ngarani aku kuntet. Kyun, aja omong karo kowe Kyun. Aja omong kaya kowe, aja ngunyuk-ngunyuk yo Kyun. Iya mbah, paringi nomer sapira-sapira mbah apa mbah. Oh ya wis. Catet ya nomornya. Iya tak catet. Catet nomornya ajak lalen. Catet Dur, catet. 08442371. Ke nomornya kakeyan Mbah. Ke nomornya beli kakeyan Mbah. Kowe nomor HP-ne aku zaman aku esih urip. Alah setan geblek. Setane